Kemarin gede. Biar ngarep turu sarapan. Oh alah. Sip. Ya kayane wingi motor digawa putune kae sapa? Panjul lah. Mbak Panjul. Dene nang kene ya ditunggu sira apa? Jadi ngene ceritane. Si Mundakir putune Mbak Panjul kuwe jaluk motor rendang lawang. Ya, Mbak Panjul rene nilis di motor. Lah terus takon rego cocok. Dilalah beli ngomong nang si Mundakir. Mundakir rene copot motor ora dibayar posisi yang turu lah terus bere tak luru. Walah bocah kan ono weyo. Ya senang, tak mengarep set dulu sarapan ya. Oke. Rami Lombok. Delo maneng ya bet nyawa pick up ya, panen. Wih, dan bagus ya ini arep maring di. Iya arep mengarep lurus sarapan lek. Nyirami Lombok Pak. Oh ya delo maneng arep nyawa pick up panen deh delo maneng. Di semono nyawa pick up kurang ler. Ya ora apa-apa, jongkok. Oh iya kita ngerti ra. Wingi reh. Mbak Panjul ke tuku motor nggo putune. Tapi putune ke kokor Joko tok urung dibayar. Nganti ya kok kana lah rame wingi. Kita ngerti ora we. Ah, aja kaya ngono sira. Tapi ati saka sapa sira krungu kono. Ya nyong krungu saka Kasno, wong Kasno sing cerita dhewek karo nyong, wong kae bakule. Malah getepung ngomongke wong wis rana lurus sarapan. Gene ora malah ngomongke wong. Arep maring ndi? Ya ini wis arep ngleyep. Arep dolen, ngapa nama wae. Sekarang ndi sira Plo? Oh, manyang luru bocah, ngerti ra sira? Ngapa? Ini ra mendakir pemimbai, Lanu kepriwe? ini ra nyontok kucino. Terus Dilana mendakir sing berat, nenek itu. oh motor. Bocah ra percaya nek nyanggo motor. Lha terus kepriwe kowe? Bocahe. Ya bocah ra percaya nek kuwi motore nyong. Terus ya tak wales sira rene ra nggo motor ya tak ece. Bocah ngamuk-ngamuk. Bali terus dari arep jemuk motor. Bocahe beli terus. Oh, tak tututi terus. Ya jan tak weruh. Terus suruh ora motore kok ngapa bocahe? Nah, bareng tak tututi kepetok ning dalan. Bocah nggo motor apa yuk? Jupiter kayane. Terus bocahe kepriwe bar nggawa motor? Ya terus malah ngajak nang balapan. Serong loro balapan. Ora sida balapan deh. Bae teko. Jimbe, Karo wong wis apa kae wong. lha sapa kuwi wong kira-kira? Iya ora ngerti mbu sapa, tapi teko karo bae deh. Ngamuk Mundakir. Lah terus kepriwe kowe simbahe karo wong kowe sing marani Mundakir? Ora ngerti deh. Mundakir ki ngamuk-ngamuk karo bae. Jaluk motor. Wah, asline ora duwe motor. Ora. Terus loro motor ya. Kowe kur dicumuk tok urung dibayar. Lah kowe goleti wonge karo bae Mundakir. Dadi kowe wong harus simbahe ki anu sing duwe motor. Iya, duwe motor golek Mundakir. Oh, Ayo bocah iki, guys. Ngapa ada? Oh, ngomong-ngomongan kok.
Kiyen terus diceritani nyong, nyeritake sira. Jadi sira ngamuk-ngamuk njaluk motor. Rasa kamrusuk sira ngomong-ngomong kenyang. Wis sira cah loro adresan karo nyang wani apa ora? Alah ya wani karo sira. Ora. Yo, Ya iya. nanti yo. Ya nang ngene iki. Nah, di sini jane. Kene nang kene. Jadi adresan apa? Coba. Adresan. Ini kor kene kene ngendi? Nah, iki nang ngarep kene. Nah, ye nang tembok. Ayo zoom sih. Ya wis Nah, sumsit. kok nang kene le dadi. Wis zoom sih. Sit. Pimpa alayum gambreng. Gambreng. Anyong. Kita loro Pingsut. Sut. Nyong menang. Ya menang nyong, wonyong gajah sira semut, semute dideg-deg gajah mati. Ya apa? Ya, gede kae. Nah, gede nyong. Jadi, Yo dadi itu main 10. Ya. Coba. Titung. Ji. Lolo. Telu. Papat. Wis rung. Urung koset. Songo. 10. Wis yo. Wes. Ente. Adeo. Wah. Ini ngopo kae? Ana wonge kae mesti kae bocah iki. Ini sira iso nemu kae. Wah! Ohang. Tembung-tembung. Address. Malah kena. Dari muda kene. Ngerti po orang muda kene. Apa? Yung petang ngerti po orang muda kene. Kono nang Bisa wet glugu. ya wis. Oh. Temui. Kae bocah iki. Ohan konangan wae ohan. Wow. Wah! Ketemu. Address. Awus konangan. Konangan lah. Ron duwi nyong re. Oh, rek mbok kowe takoni toplo, ngerti dhewe iki opo? Wis yo beleni maneng, Bu Ya, maneng. yo. Pet. Ya, yo. Hum. Pimpalayung gambreng. Menang nyong. Caloro pingsut. Pingsut. Menang nyong. Nang sira prewe padha jempol kabeh kok. Ya gede-gede yen, nggonmu semono tok. Emang apa? Lega dijeleng gonyang. Jempol sikil. Menang nyong yo. Nah, menang sira, sira jempol sikil. Sira tangan. Iki Ini. Allah. Itu main piro? 20. Itu main 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wis kan? Oh, rong koset. Rong peng Men lagi 20. 10 kan 20. Rame ndi? Nyong ana tempat aman, tapi sira aja melo, tudu sira. Mane ndi lah? Bakake. Mari ndi ae bocah. Tuh banget. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Mau bocah sing maur ning kae kono kae. Buset ah. Ini bocah.
Address. Alah, Nyara kena. wilet sih rom layu deset nyong kaget. Ya ora wancen banter nyong kok. Bater njen. Nyong ora ngerti mau tak takoni jare duwe tempat rahasia. Inti. Ya wis nyar beli. Ora kena kok. Ah juru mundakir. Ah, percaya. Kir, udah kir. Bre. No, gimana sih? Wah, alah, no, yuk. Gimana yuk? Ay, mau kita nih deh. Ano rin yun? Aking kontuan lagi. Mau petani riku percaya dong. Wah, alah, Dio saya nyong wisan. Kau ni kana wae pang kuman metu dewek. Lah, mau ora nemu nyong saya. Mau saya nyong. Mungkin bae lah. Mau neram. Bae. Wis rampung. Hira, cepet gede, cilik dewek kancane wis do gede-gede. Cilikane takim lah. Mending beli madang. Enak lawe pakuan mantap. Wah, Pak, amane nggih. Piye kira arep marani takim? Oh, ya wis Pak, hati-hati. Iya, entar lu ngoset ya. Rong apa kaya ngono malah. Ora ono kancane dewek telik-telik. Nyong loro mundakir mau adresan ndak ketemu. Serono ket mau adresan anu. Dadi nang kene dewek anu loro mundakir ora ketemu-temu. Oh, oke mau ngumpet nanti. Ora ketemu temu. Oh, bocah ora geni ora. Bocah iki nang omah lagi madeng. Sira nang kene wae ya kapan oleh ketemu. Ini melinyong. Bocah madeng kok. Ditunggoni wae. Ini nek ora percaya, ae bocah madeng. Asa nangis. Ae dideleng madeng. Alamat, nyong tinggal bali. Wangal yang madang, beli. Orang ngadu. Sira ki anu kepriwe? Wong anu dolanan kok ditinggal beli. Mulai nyong motong lah. Ora pengajar mati.